Tayub menika cacah sekawan ingkang badhe caos panglipur lumantar beksan tayub seserengan kadang saking papat songo campur sari monggo dipun balik slendro kadang-kadang saking papat songo ugi WP audio WP Lighting KIE karya indah elektronik video syuting multimedia matur gunging sembah ing panuwun menika atur pasugatan langan beksan tayub tinar buka gedhok purwa kasumaptakaken sumangga saya kadang papat songo campur sari nuwun sumangga. Niki gedhok purwa sampun kampipitan sampun dipun aturaken dening kadang kawula panjenenganipun Abah Gembong pramugari gedhok sepindah menika atur pakurmat kunjuk dumateng Kang Hamugati panjenenganipun Bapak Parni sakutrah keluarga menika sampun wonten seratan atur pasugatan gedhok sepindah menika kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Parni Bapak Tolib Mas Danang pinanganten menika Bapak Sumiyat ugi Bapak Misni Bapak Sailan, Bapak Saji, Bapak Domo, Bapak Sawali, ugi Bapak Sukir, menika sedaya sampur rumiyin. Nggih, ugi kajagepi dening keluarga agungipun, dening panjenenganipun Bapak Parni sak guru wangsa. Matur sembah nuwun. Monggo.
jembar kalangane mumpung padang-padang rembulane. Ya surak surak re. Mugi tansah rahayu tulusa kalih saking rencana sumawur kang sekarep meladi katon gilar-gilar sumebar ning tengah latar hati bingar nyimpen sekar melati mekar ngambar kendara pamrek wangi mula tansah dadi tresno jroning kalbu madhep manembae mugi rahayu arom bang meladi saya pendi Nyun sewu rino monggo kang sampun pikatuk sampur klatur ingkang jumeneng saking sasana palenggahan sepindah malih ingkang sampun pikatuk sampur monggo klatur ingkang jumeneng saking sasana palenggahan Dun kula minangka wakilipun Raka Mat Pinanganten Mat Yoga suwun rujake para sarjana aja ngayati men
lestari widodo rujak uni bumbune mrica sawiji ngati-ati yen nganti nyidrani janji gones witing klapa manem-maneman kalampaken maksemuda arom-arom bang
Saderepun ngaturaken pambagyo ki kawulujeng kan karsa drama wunden bini sepuh aji sepuh saking para tamu kakung miwah mutim ligatur kunjuk dumateng keluarga agung kang pinanti penghormatan mereka panjenenganipun Bapak Parni dalasan Ibu Tamikem sak gelmarga nggih saking kadang tamu kakung miwah putri Bapak Ibu ingkang sak menika sampun keparang rawuh